Bismillahirrahmanirrahim. Izzatun nafsi utawi iki iku nerangake mulyane awak. Utawi iki iku nerangake mulyane awak. Terus kita itu ternyata di akhlaknya Rasulullah, salah satunya Rasulullah itu memiliki izzatun nafsi, bisa memuliakan dirinya. Maksudnya memuliakan dirinya niki mboten kok njaluk dimulyakne wong mboten. Lah engko mulakno pentinge ngrungokne niki ngaten niki. Niki nek dimaknani setengah-setengah, dirungokne setengah-setengah iso gagal paham. Gagal paham dikira njaluk dimulyakne wong liya. Mboten. Sing diarani izzatun nafsi itu kita bisa menghargai diri kita. Kita bisa memuliakan diri kita. Piye carane awake dhewe iki ngajeni awake dhewe. Niku jenenge izzatun nafsi. Monggo sing karo ngerokok ae. Ora malam Jumat lho iki bebas. Ngerokok. Nyapa bodho izin. Ngerokok entek, masyaallah. Kok jek enek 2024 nom-noman kentekan rokok. Lah iya. Masyaallah. Ngono ita itu ngenes tenan. Nek wis ngaji ning ST nek iso rokok ra kentekan, kudu sregep maca waqiah, maca sholawat Jibril, maca nariyah. Piye carane awakmu iki ben ngrogosaki rokok ngono lho. Minimal apa ora rokok ya manukmu kuwi. Wis, lanjut ya. Piye carane awake dhewe iki duwe akhlak kaya akhlake Rasulullah. Kanjeng Nabi niku memiliki akhlak yang namanya izzatun nafsi, memuliakan dirinya sendiri, artinya ngajeni awake. Maksudnya pripun? Maksudnya izzatun nafsi, ya utawi izzatun nafsi iku sifatun sifat biha kang kelawan sifat ya ja'alu ndadekake sapa al insanu menungso nafsahu ing awak dhewene al insan fi manazili rifati ing dalem panggonane luhure derajat wal ihtirami lan kamulyan. Jadi sing diarani izzatun nafsi sifatun biha ya ja'alul insan nafsahu fi manazili rif'ah wal ihtiram. Sifat yang menjadikan manusia berada pada posisi yang luhur dan yang mulia. Artinya wong kuwi mang iso menghadirkan pada sifat dirinya, yang mana sifat di dalam dirinya ini tadi bisa menjadikan dirinya ini mulia. Jadi orang jaluk dimulyakne wong, tapi wong kuwi berusaha duweni sifat sing sifat kuwi mang iso nglungguhne awake. Paham ora? Contoh sing paling mudah. Sakniki ning kene nek contoh-contone kan penak. Senajan yo nek ngomongne Kanjeng Nabi keduren iki kanca-kancane awake dhewe sekitar kene. Lha Pak Haji Beki ngene iki. Tampilannya keren. Rambutnya biru. Ning dinding celana lepis. Tapi nyapa kok akeh wong sungkan yaan. Sampeyan sungkan ora kadang karo kaji iki. Salamane ndrodeg ngono kadang. Sungkan arep jagungan ku ngomongne apa ngono. Wah, enek sing wedi barang ini, sungkan. Padahal nek dipikir tampilane Pak Haji Beki karo Pak Tato ya meh padha. Unda-undi, tapi nek arep Pak Tato kowe wani nyapa? Loh, kayak wani kae. Nek arep Pak Haji Beki nyapa ora wani? Krana lah wis wedi-wedinya apa? Dibanderol sirahmu. Oh sampun haji. Lah iki termasuk iki enek sing muni sampun haji, enek sing muni ahli sedekah, enek sing muni napa. Karena Pak Haji Beki sedikit banyaknya bisa menghadirkan sifat izzatun nafsi, yang mana sifat ini tadi dihadirkan dalam dirinya Pak Haji Beki, akhirnya metu ning wong iki aurane malih pengen ngergani. Wah, mungkin karena beliau ahli sedekah, mungkin beliau sudah berusaha melengkapi rukun Islam kaya haji kimang, mungkin beliau dari perkataannya banyak yang dijaga, akhirnya uang malih malih ngaragani, paham, menghormati. Jadi ora krono, jadi kadang uang ngeten loh Gus, penting diregani yo setele, penting yo mening, penting yo tampilane yo jos, penting ketok ngene-ngene dereng karuan. Tapi kalau di dalam dirinya walaupun setelnya itu perfect, tapi kalau dalam dirinya itu tidak ada sifat yang namanya izzatun nafsi, dia tidak akan berada pada posisi yang luhur. Bener no mboten? Mulane kadang enek kados
Gus Udin ngeten niki tampilannya dengan gayanya seperti ini, Gus Hasim ngeten niki nek kondur teng griyane santri yo ndingkluk kabeh Pak, ndingkluk kabeh. Sing ora ndingkluk ya mek garangan-garangan kaya awakmu lho. Lagi kayak ndingkluk kabeh, wedi kabeh. Karena beliau bisa menghadirkan izzatun nafsi dalam dirinya, sifat yang menjadikan dirinya ini menjadi orang yang luhur dan orang yang mulya. Enek wong ketarane ngejas pejabat semisal dahasinan siset sampai gulune ketekek ya ora wis mobilnya Mercy gini tapi dia tidak mampu menghadirkan izzatun nafsi di dalam dirinya, moro-moro korupsi tek wong enek sing sungkan no mboten ngajeni no mboten. Nah, artinya keadaan apapun atau gaya kita itu seperti apapun jenengane ora kudu pengen kajen niru gayane wong penampilannya sing kudu ngene, jadilah dirimu sendiri tapi tumbuhkan di dalam dirimu sifat izzatun nafsi, sifat yang mulia yang menjadikan diri panjenengan iku wau iso diajeni wong. Anak maneni wong tuane iki kadang bukan hanya kesalahannya anak tapi krono eleke wong tua iki mang ketok ning ngarepe anak tukaran lanang wedok kepruk-keprukan uncal-uncalan ompreng pisu-pisuan mari kuwi kadang malah kaplok-kaplokan baku hantam lawang pencak dorok ning rumah tangga bocah ra ngerti pelajaran gitu. Nah karena jenengan ra gelem izzatun nafsi akhirnya anak roh malah atraksi malah wani karo pake malah wani karo ibuke. Lah ngoten niku. Tapi nek uang niku iso menghadirkan izzatun nafsi. Mulane kadang enek to anake dilalah sukses, bapake jane wong biasa. Tapi bapake niku duwe sifat sing mulya, sing pancen pantes diajeni. Anak ya sungkan tenan. Leres napa mboten? Kula niku ajrih saestu Gus. Enten riyen kanca kula ngoten niku. Bapake iki ya biasa, kanca kula sukses. Nyambut gawe ning Surabaya Wodarjo. Tapi aku Gus nek cetuk bapakku wis gak iso apa-apa. Bapak tak delok ning omah ya sederhana, ning sawah ngarit ngopeni sapi, sederhana. Tapi nyapa yo kancaku kok wedi. Ternyata napa? Bapak iki mau duwe sifat izzatun nafsi sing luar biasa. Sifat sing luhur sing mulya tenan. Salah satunya bapak ini wau istiqomah jamaah, wiritan. Nek dawuh karo anake ra tau akeh. Tapi bocah kok wedi tenan iki nyapa? Wah, bapake pancen duwe wibawa. Senajan duwite ra patek nyekel. Ngoten niku sungkan diajeni tenan. Lah iki ya angel. Kaya kula ya iki kenek aku iki. Aku kan ra patek kok ajeni. Paling aku ya ra patek izzatun nafsi. Cacahan ra patek wedi karo aku ya ora. Heeh, kadang mendem ngono mah tawa-tawa. Monggo Gus. Cah goblok. Oh, paling aku iki ya kurang sadar aku. Ya aku ya kudu belajar iki. Aku ya kenek iki masamu ngawur kok kira kowe tok sing kenek. Ya ora. Mulakno ngono kuwi aku kudu iso njogo.